HP ing jaman saiki pancen penting banget. Nanging kudu dieling, goyon kabeh sing keluwih iku ora apik. Panggone HP kanthi keluwihan bisa nyebabke kerusakan lan gangguan ing mripat. Kaya mripat gampang kesel, rabu nadoh lan sepi turut. Kanggo nyegah bisa kanthi mangan panganan sing duwe vitamin A, kaya wortel, turu sing cukup lan nganggo HP saka jarak sing pas. Jaga primat, jaga urip. Primat sehat, urip bahagia.